Matur nuwun sampun ngatur kasengsem kagem muka dimah wonten ing gara-gara. Dik niken, dik niken, dik niken, dik niken. Nembang ya, Nduk ya. Ya. Apa ye? Nembang apa ye? Apa ye? Sembarang. Apa? Sing musik lho. Sing musik. Apa ya? Buyuh kono. Sing mirsani lho Mas ibu-ibuke cek kathah lho. Oh nggih niku wah tirakate jos to ya kok niku. Napa, Bu? Nemu apa nemen kok kabeh disebutne. Engko tuku kaset e, Bu nggih. Napa? Ayo, ngadeg-ngadeg to, ngadeg. Hah? Mas Bri. Niki sing mirsani streaming nggih kuwatah lho Mas Kasihan. Napa nggih? Ada 6.000. Waduh. Masih banyak. Ya, masih 6.000. banyak. Gek do geger kabeh. Gegere perkara apa? Mbah perkara apa mau. Apa nembang apa? Mangga sing enek engkik-engkike ae. Waduh, engkik. Aku udah lama ndak diengkik-engkik. Gak aku ngono kuwi ya. Ndak ini lo udah lama ndak pargoi. Oke no, dipargoikan no. Apa wis monggo. Apa ya? Terso. Cundamani aja wis. Oke. Wirang aja wis. Hah? Wirang. Wirang. Em Kok nyaprut sih nyapa kok iso nyaprut lho. Urung kula bae. Ya wis separo kuwi bae nek. Ya Sundamani aja. Ini lagu spesial buat Dargombes. Dargombes. Akeh men jenenge kok iso. Ya utune. Bakul kok. Dargombes. Sing Dena Salam. Tekek biyen. Yo. Tekek. Elek mencah aja ora keren Sopo belah. sing jenenge tekeki? Ndak aja mbok rungokne ngomongan cah-cah. Elek, siap. Yuk Cundamani Masteri. Bes. Ser. Ya. Mas Tris. Iya, Mas Tris. Mas Tris terima kasih ya. Kuwi mau koyo mateni aku, Mas. Nadamu kedur dikongkon bes. Duduk dong, bes. Endi? Emang wow. Cepet blangkone wis. Ben mulai ra nggawa gulu. Satu kali lagi apa yuk? Apa? Apa? Sembarang. Sudah lah. Ki arep buyar jam pira ye, Mas? Jam 3. Jam 3. Oh, gampang ceritanya digedhong ngono tok wis. Oke. Apa iki? Apa ya? Nyanyi dewe apa duet? Duet sama Mas Victor. Mas Maji niki lho, sing gampang niku. Apa kae? Hah? Sama Eko. Apa sama Eko? Eko sapa? Eko Akbar ning kene. Ndak wes aku menolak tawaran duet sama siapapun demi ayangku tercinta. Ya toh. Ya. Lho HP teng ceru handle iso. Ayo apa sembarang. Yo. Cuma GPT. Damel gamelan apa damel musisi? Gamelan. Gamelan sing enek gamelane ben kan nek gawe musisi pokoke yoga-yoga do ngadeg kabeh joget. Sak bapak kolil bareng.
Sak Bunda Fitri yo masih menyaksikan Bunda. Oh, apa ya? Apa? Ya. Tentang asmara ya. Siang pantoro ratri. Terus? Terus sampeyan. Oh, aku ya. Ya, aku tak moco, aku ora apal kok. Ndi HP-ku? HP-ku mau mbok buka ya apa? Enek fotone random barang. Masa Iki fotoku pembuka. mau simpeni to, Mas? No. Sing pas aku nganu barang mau simpen. Hei! Eh. Sing kirimi kono kok. Sing pas aku Ora kuwi ora. lho. Ayo, ayo. Ora sing pas. Polamu masalah sapa sing marahi ngono kuwi? Sampeyan. Ayo. Ora sing pas aku. Ora kan patok seperti petek yo nembang yo. Bel. Apa tek kita buka no. Usah. Padahal aku ya ora tau ngirim apa. Asa pelaka petek bener. Yo. Ya. Apa? Ya. Sing foto kuwi lho. Ayo sure dipake ya Mas Tres. Lintang ya. Ya lintang kalian. Ayo Mas Adit. Tangannya di atas. Ojo hanyut lapi Padang ning Ranjung Lapi Mas e. Apa kuwi? Mangga. Lanjute. ora liya amung kejaba rembulan Kasengsem monggo Dik Cinta. Dadah. Wanciratri Oh, enak. aku tansah nganti ati sorot kang padang nanging tanyapi gandrung nyawa tak pandang nganti ilang yen nganti ilang pikir aku dadi lambrang lamun grahana kuning Jumadul citramu mong lumayang saya endah rinumbuhan lintang-lintang nora jelek kasangsam anggon tak umpamake wong bagus ngaken nyampe saya pantes lamun nganggo bis kuning sapa wae mesti bakal pengin nyanding yen ra kelakon ning ati dadi komeng
Sara kang padhang nanging pan hanyulapi gendrong nyawang tak pandeng jo nganti ilang yen nganti ilang pikirku dadi lambrang lamun grahana kuning dadi abang wanci jumadul citramu lumayan saya indah rinumbukan lintang-lintang nora jeleh kasengsem anggon punyaman Manen panangot maning tak umpamake wong ayu lambi kuning saya pantes saya pantas lamun nganggo selendang kuning sapa wae mesti bakal pengen nyanding yen ra kakon ning ati dadi komeng sajatine rembulan kandhang karepe lamun dadari endalan semake ibarate mega kang pecah pamore sang jonganti kendak nyawang slirane matur nuwun sampun ngatur kasengsem kagem muka dimah wonten ing gara-gara dik niken nembang ya nduk ya Ya, apa ye nembang apa ye apa ye? Sembarang. apa sing musik lho Sing musik. Apa ya? buyuh kono Sing mirsani lo masih bui-bui cek kata lo. oh nggih niku wah tirakate jos daya kok Nggih. niku napa Bu nemu apa nemen kok kabeh disebutne engko tuku kaset Bu nggih napa ayo ngadeg to ngadeg Hah Mas Pri Niki sing mirsani streaming nggih kuwatah lho Mas Asian. napa nggih Ada 6.000. Waduh masih banyak Ya, masih 6.000. banyak. Gek do geger kabeh. Gegere perkara apa Mbah perkara apa mau. apa nembang apa Monggo sing enek engkik-engkike ae. waduh engkik Aku udah lama ndak diengkik-engkik. Gah aku ngono kuwi ya. Ndak, ini lo udah lama ndak pargoi. Oke no, dipargoikan no. Apa wis monggo. Apa ya? tersa.
Cundamani aja wis. Oke. Wirang aja wis. Hah? Wirang. Wirang. Em Kok nyaprut iki nyapa kok iso nyaprut ngono. Urung kula bae. Oh. Ya wis separo kuwi bae nek. Ya Sundamani aja. Sundamani aja. Ini lagu spesial buat Dargombes. Dargombes iso Dargombes. Akeh men jenenge kok iso. Ya utune. Bakul kok. Dargombes. Sing Dena Salam. Tekek biyen. Yo. Tekek. Elek mencah aja ora keren Sopo belas. sing jenenge tekeke? Ndak aja mbok rungokne ngomongan cah-cah. Elek siap. Yuk Cundamani Mas Tris. Bes. Bes. Ser. Ya. Mas Tris. Ya, Mas Tris. Mas Tris terima kasih ya. Kuwi mau koyo mateni aku, Mas. Nadamu kedur dikongkon bes. Duduk dong, bes. Endi? Emang wow. Cepet blangkone. Ben mulai ra nggawa gulu. Satu kali lagi apa yuk? Apa? Apa? Sembarang. Sudah lah. Ki arep buyar jam pira ye, Mas? Jam 3. Jam 3. Oh, gampang ceritanya digedhong ngono tok wis. Oke. Apa iki? Apa ya? Nyanyi dewe apa duet? Duet sama Mas Victor. Mas Maji niki lho. Sing gampang niku. Apa kae? Hah? Sama Eko. Apa sama Eko? Eko sapa? Eko Akbar ning kene. Ndak wes aku menolak tawaran duet sama siapapun demi ayangku tercinta. Ya toh. Ya. Lho HP teng ceru handle iso. Ayo apa sembarang. Yo. Cuma jibiti itu. Damel gamelan apa damel musisi? Gamelan. Gamelan sing enek gamelane ben kan nek gawe musisi pokoke yoga-yoga do ngadeg kabeh joget. Sak bapak Kolil bareng. Sak Bunda Fitri yo masih menyaksikan Bunda. Oh, apa ya? Apa? Ya. Tentang asmara yo. Siang pantoro ratri. Terus? Terus sampeyan. Oh, aku ya. Ya, aku tak maca, aku ora apal kok. Ndi HP-ku? HP-ku mau mbok buka ya apa? Enek fotone random barang. Masa Iki fotoku pembuka. mau simpeni to, Mas? No. Sing pas aku nganu barang mau simpen. Hei! Wong Sing kirimi kono kok. Sing pas aku Ora. kuwi lho. Ayo. Ora sing pas. Polamu masalah sapa sing marahi ngono kuwi? Sampeyan. Ayo.